Full stok, full stok, full stok, full stok meja kursi tamu full stok banyak melimpah ruah. Oh, kayak apa? Iki lho, bulan toh. Hmm. Barang iki mending Lho. marmeran Mas. Marmeran iki. Loh, Yo. mending Mas pokoke iki Iya. Ceplok apa ora iki kok? Piye to kayu jati kok ceplok iki ora Jati to iki? Jati Mas, Mas piye to? Pilihane akeh iki mburi iki yo ngono. Iki. Wis pilihan banyak kok iki yo ngono. Oh, ikilane jan. Jan akeh tenan Mas pilihane. Akeh Mas pilihan pokoke. Lho, Oh, jan akeh tenan kursimu. Nek regane pironan iki Mas? alah ini iki regane murah ae ngene iki lho. Lho. Iya. Regane 3.500.000 gratis ongkir Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Madura gratis ongkir. Gratis Pembayarannya COD. Oh, masuk. Saya tak sepene sik. Yo, kok ijik nih to? Ijik nih pokoke iki lho ngene. Ini. Kayak apa? Tuh, Oh, Mas. iya. Mending iya, to. iya. Kandhani kok lho. Iki lho. Iki saya nek polosan, Mas. Polosan yo enek. Oh. Polosan iki. Oh, jan. Biasanya kan enek wong sing gak seneng ukir-ukiran ngene iki, senenge sing polosan yo ngene iki ya ta. Oh, enek yo kan ya. Oke. Wah. Lha iki Mas, Ndi. saya nek ukir-ukirane iki Mas. Oh, sing Iki padha ukiran. karo iki, cuma enek ukir-ukirane iki Oh, Mas. Ya lho. ngono. Iki regane 3.500.000 yo an. 1.500.000. Yo, gratis ongkir Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Madura gratis ongkir Mas pokoke. Terus cara pesene piye, Mas? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil, langsung dikiring. Mas Oke. butuh kursi sudut, Oke. kursi semut, wes langsung gas. Pokoknya Madura yo oke, Madura Jogja oke? yo oke, Oh. Cilacap yo oke, pokoknya gratis ongkir Mas. Oke, Yo tau, siap-siap. mending toh. Masuk Oh, tenan iki. langsung wis digas ya Mas. Oke, 3.500.000 dulur, pilihane jan akeh. Karep milih iki.